wabarakatuh. Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawi. Ing video menika kula badhe ngrembak inggih menika tulodo cangkriman pepindhan. Ing video saderenge sampun dipun rembak menapa menika cangkriman nggih. Ugi saged dipun klik wonten deskripsi video cangkriman. Dipun semak saderengipun pangerten cangkriman. Cangkriman menika unen-unen kang tetep panggonane lan kudu dibatang utawa mbutuhake wangsulan. Cangkriman menika sami mawon kalian bethekan utawi batangan. Cangkriman menika wonten sekawan, inggih menika cangkriman wancahan, cangkriman pepindhan, cangkriman blenderan, cangkriman tembang. Nah, video menika badhe ngrembak inggih menika cangkriman pepindhan. Cangkriman pepindhan menika ngemu teges pepindhan utawi memper utawi mirip samubarang kang mirip utawa hampir sama. Nah, tuladhanipun duwe rambut ora duwe endas. Duwe rambut ora duwe endas. Menika batanganipun apa? Batanganipun inggih menika jagung. Jagung menika nggadhahi rambut boten nggadhahi endas. Lajeng wonten malih tulodo duwe gulu ora duwe endas. Duwe gulu ora duwe endas. Batanganipun sing meh mirip menika botol utawi gendul. Lajeng wonten malih tulodo sawah rong kedhok galengane mung sitok. Sawah rong kedhok kalengane mung sithik menika batanganipun godhong gedhang utawi daun pisang. Lah wonten malih tulodo ngarep ireng, mburi ireng, tengah metenteng. Ngarep ireng, mburi ireng, tengah metenteng. Batanganipun apa? Sing meh mirip. Menika napa? Batanganipun inggih menika wong mikul areng. Nggih, tulodo cangkriman pepindhan. Lajeng wonten malih tulodo bocah cilik gendong omah. Bocah cilik gendong omah. Batanganipun inggih menika keong utawi bekicot. Wonten malih tulodo wujude kaya kebo, ulese kaya kebo, lakune kaya kebo nanging dudu kebo. Batanganipun apa? Yang hampir mirip. Batanganipun inggih menika gudel utawi anak kebo. Salajengipun wonten malih tulodo yen cilik dadi kanca, yen gedhe dadi mungsuh. Yen cilik dadi kanca, yen gedhe dadi mungsuh. Batanganipun inggih menika geni. Geni menika menawi alit dados kanca nggih. Lajeng wonten malih tulodo dikethok malah dhuwur. Dikethok kok malah dhuwur. Nah, menika batanganipun apa? Dikethok malah dhuwur, batanganipun inggih menika kathok. Lajeng wonten malih pitik walik sapa kebon. Pitik walik sapa kebon? Batanganipun menapa pitik walik sapa kebon? Batanganipun inggih menika nanas. Nggih, pitik diwalik sapa ning kebon menika nanas. Sego sekepel dirubungi tinggi.
Seko sekebel dirubungi tinggi menika patanganipun salak. Nah, seko sekebel dirubungi tinggi menika patanganipun salak. Nah, menika nek wau tulodo cangkriman pepindhan. Nggih, tebak-tebakan basa Jawa. Cekap sematen saking kula, mbok menawi wonten klenta-klentuning atur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.